jane ndek kuping pura to? Mbah. Mbah. Sip. Mas Hansip. Mas Hansip. Kumaha atuh, Neng? Aku arep takon. Mbah Karso ning ndi? Buah duku, buah kedondong. Ayah juga tidak tahu dong. Cakep. Ngene lho, Mas Hansip. Aku ya arep takon. Mbah Karso lho wonge ning endi? Beli gunting di toko buku. Kok geting aku? Aku ya arep takon Mbah Karso, malah petuk wong Suloyo. Cakep. Wis, mbah. Hansip kotrok.